وسع كرسيه السماوات والأرض لا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم يا أيها الذين آمنوا استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر العظيم أستغفر الله بما أستغفر الله العظيم أستغفر العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الله صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم سلم على سيدنا محمد سبحان الله العظيم سبحان الله عبده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده حسبنا الله والوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل والمولى ونعم النصير حسبنا الله والوكيل نعم المولى والنصير حسبنا الله والوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله والوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نصير لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم نوينا ذكرنا الله بداية من النار وجبنا المرشد من النار وخرجنا معاصي أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا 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 الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله Apa?
เ
Ayo. Ngendi? MC ini kan madhepe rono. Awake dhewe kono. Ayo. Ayo. Kok metu kono to kowe? Ya tuh kene, Mbak. Papat atau lima. Ya metu mburi kono ana. Iya. Ya kono, Mbak. Kaya kene ae. Sik. Setremu Pak Ding. Ora teko. Yo, Kerja kesusah Pak De. Wis kene mburi. engko rene lho, Blik. Engko ono barang. Engko. Sik. Minta cepno. Listrik lagi. Carane tapi ning kene tok. Ya to ning kene tok. Acara to? Heeh. Ning kene pindah kono. Ono pas pas ujung. Ora Cek tes dicoba seger pertama cek nah. Mas coba ngecek yang HP Mas musiknya saking mriki coba. Kairing lumampahing Baskara hangkurung kependahing bawana tumapaking praptaning ratri kang nderek mestuti mijil sesakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu Rahayu Aum Awigen Astu Mastu Tisidhem ngaturaken wilujeng rawuh unjuk dumateng ingkang hangrasuk keyakinan sanes. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaihi wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al ayah sadaqallahul adzim. Hambuka wereng suka keparenga kula ngaturaken amit pasang kalimantab bek tinebehno ing ila duni tolak lawang sarik ilangno ing tolak manu dumawa ing tuwang tawang para pepunden para sepuh saha para raji sepuh ingkang bono ing pawato ing lebda ing pituruhur saka kiblat ing panembah ingkang satuhu kinabekten. Para bapak alim ulama, para bapak yai, bapak haji wajah rinten dalu tansah sinanding lawan kitab suci wahyuning ilahi. Saha luring budi minangka dados panuntun kiblating panembah, saha luring budi ingkang pantes dipun beteni. Para kadang karang taruna, karang werda ingkang mapan wonten ing laladan Dusun Belar, Kecamatan Kebon Sari, Kabupaten Madiun ingkang pantes sinudarsana punapa dene para rawuh kakung swatutri ingkang dahat kalingga murdane kagrami. Mirunggan ngaturaken wilujeng rawuh selamat datang YouTuber dari Kabupaten Madiun, Demang TV dan Mas Wawan TV, juga tidak ketinggalan Mas Muhsin
TV channel yang belum saya sebutkan ngaturaken wilujeng rawuh Syekh nugrahane Gusti kang rumentah wonten ngarsanipun Bapak tuwi Ibu ingkang hamengku kersa mboten kados wonten madaning suka lenggan punika pramila saking punika kula ndherekaken manungku puja asta puji astuti puja puji syukur konjo wonten ngarsa Gusti kang Maha Mirah tuwin Maha Asih inggih awit saking kawelasanipun kula dalah panjenengan wonten rekelenggahan dalu prasaja Jumat pagi tanggal 6 Februari malam 7 dinten Setu Kliwon 2000 selangkung 2026 mapan wonten ing Laladan Belar Kebon Sari saperlu kagem hanjenengi panjenenganipun Ibu Tutik anggenipun menggih punika mratitesaken adicara buntasaken syukuran pitung wulan utawi tikepan jumbuh kalih wigatos sing perlu dawuh minangka panjenenganipun mugi rahmat kawilujengan berkaing Gusti mugi kajiwa lan kasarira konjuk dumateng kula dalah jengandika sami sanjanging para tamu ingkang subeng pakurmatan ingkang salajengipun mugi selawat tuwin salam mugi konjuk antawing katur dumateng junjungan kita jalma limpat mustikaning umat ingkang piniji dening Gusti kang nyipta jagat nenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kita wantu-wantu pitulungan syafaatipun benjang ing dinten yaumul kiamat Allahumma amin sanjanging para tamu ingkang sedaya pakurmatan kula minangka sesule saking panjenenganipun Bapak Ibu ingkang mengku kersa datang ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah sungkem bektos kula mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka kaping kalih pun kula nyuwun lunturing Syekh Udaya pangaksami bilih wonten madaning reklenggan dalu prasaja kula cumantaka marak sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa andika sami inggih awrat anggen kula nuhoni pamundhutipun pepunden kula ingkang piniji nenggih Kang Mas Surata nenggih menawa Cambun dekorasiipun sinartan nderekaken nenggih punika weddingipun jumbuh kalih wigatos sing perlu kula cumantaka migas wasana mbok bilih anggen kula cumantaka ngaturaken agunging pangapunten mbok bilih wonten laduging tumindak twin kleter anggen kula matur saha dereng sasampunipun kula namung cadhong seduduka bilih klepat nyuwun pangapura sagenging para tamu ingkang subeng pakurmatan menggawe dako sing perlu ingkang cunduk kang jeban kula minangka pambiyara keparna kula ngaturaken rantaming adicara anget sasana twin sasana ndokap dalu monggo kita purwakani kanthi waosan umul kitab liridhoillah wa syawatu rasulillah syai'ulillahi lahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi sababipun surat Al-Fatihah mbak ingkang dipun gebyur utawi dipun jamasi nggih punika Mas Bagus sinarwan Mbak Intan pikantuk berkah kanugrahane Gusti kang murbeng dumadi. Sagung para tamu ingkang sedaya pakurmatan kranten Kanjeng Kadi Ali Anjasmara ingkang miyos saking Laladan sanggih punika winanga Madiun anggenipun dengkaraken nenggih punika gendingipun Mas Operator nggih. Monggo Mas Operator gendinge saking jenengan. Gatut kaca. Ini pokon. Gendengku anu serampat. Isi kaya gambuh ya. Suko manggolo. Tak kira gending kok ngono. Apa ya? Ya wis. Heeh, lho jare kok ngono, Mas. Campur anipun rombang
Anjasmara miya saking lalatan lan winanga ajanek was Allah punika tawarnane Gatotkaca ingkang miya saking Dirgantara nenggih punika saking laladan winanga sampun prapta lelenggahan jajar ing dampar kursi rinengga paripurna anggenipun ngantaraken Sang Rama dalah ibu Kang Mas Abi-ali jemput nenggih punika Mas Bagus sinampan Mbak Intan saking Tepas Wangi tumuju sampun manjing ing Tepas Wangi Gya Mas Ali ngantaraken nggih punika Mbak Intan sinartan Mas Bayu saking Tepas Wangi tumuju Gareng Tias biasane Gareng Tias senengane Binarum swaraning audio production hangiringi tindakipun jengkaripun nenggih menika Mas Bagus sinartan Mbak Intan ingkang kaparagan mangarsani tindaking nenggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan nenggih punika Kang Mas Abi-ali Anjasmara miya saking laladan Kelurahan Winanga ulun-ulunan deni lumampah tumapah ing padha anut ileting irama saking audio production datan mingkuh saruining pekewuh tananan hambung harjaning lampah tindaking Mas Bagus sinartan Mbak Intan tansah kalis ing rubeda nirbaya nirwikara Abi-ali nenggih punika minangka pelatih bedhah utawi guru kadroh ingkang sampun kondhang Hanjayeng Bawana arsa nindak ngantaraken tindakipun pinanganten calon ingkang dipun jamasi saking
ingkang sawetiping pungkuripun wingkingipun Kang Mas Abi Ali nenggih menika Mbak Intan Sansinatan Mas Bagus tan gegandengan asta ngaso rasukan ingkang ijo royo-royo pindha lumembak tanem ingkang gumandhung ingkang katiping maruta manda dungkap ing sangejinging tratak agung dampar kursi rinengga jebabah nenggih asta kotang hanta kusuma ingkang miyos saking dirgantara lononan arsa kasumeng kemangken wonten pepadaning ingkang rama dalah ibu sumpektos kula kagem rama tuwin ibu mugi-mugi angin kula dipun jamasi pikantuk berkah kanugrahane Gusti ingkang murbeng dumadi kang rama tuwin ibu iya nduk pangestu Putamanono Raliwata tak suwene liramu siang pantare darum ring Gusti kang maha suci muga-muga sing kok ayu jumbo rahayu sing kok tuju bagya mulya sing kok seja ngono ya nduk meniki Kanjeng Rama tuwin ibu kula mangkaten Kanjeng Rama tuwin ibu mugi sungkem bektos kula kunjuk wonten sehandap padha paduka Kanjeng Rama tuwin ibu iya le pangestune Rama Tampanono Raliwata tak suwun ning sirahmu siang pantaraning dalu mring Gusti kang maha wiken muga-muga anggonmu ngayahi bebrayan agung tansah Gusti kang maha agung jangkung apa sing dadi tujuanmu ngono ya nalika semana sang Rama dalah ibu katon melus-elus pamidhangane niwir rek maneh kanthi asung pepuji mring Gusti kang murbeng dumadi jroning pepuji sungkem bektos kula Kanjeng Rama tuwin ibu mugi-mugi salam talim kula tansah rumentah tumrap sapih paduka Kanjeng Rama ibu iya ya nduk pangestumu Tampanono ya nduk Raliwata sliramu paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Sang Rama dalah ibu Mas kula pasrahaken jiwa tuwin raga kula wonten ing paduka Kang Mas iya ya nduk garwa ningsun kang ndak dama-dama tak tresnani Raliwata pangestune Kakang Tampanono muga-muga disekseni sagung prayagung ing dalu iki Gusti murbeng dumaji tansah paring kanugrahan tumrap awake dhewe sakloron ngono ya puniki Kang Giya paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Kang Mas Ali Abianjasmara dipun lurapaken wonten ing kursi pelaminan ingkang dipun derekaken taruna tuwin taruni kekalih ingkang ngaso rasukan ijo royo-royo ijo godhong ijo mengku pasemon ikatan jomblo sudah diikat Gatot kocone gebres iki serenek corona lho Bi diliput Ki Demang TV juga dari youtuber dari Madiun Selatan Mas Husin saatnya Mas Nanang Mas Wawan dari Kebonsari semoga YouTube-nya bisa berkembang atau pesat jaya siap siap tumapaing Abianjasmara pindha Gatot Kaca ingkang gandrung kalian Raden Kusumaning pergiwa nami pergiwane pun pisah ke Jakarta niki selamat duduk berdua Mas Nanang dan Mbak Intan terima kasih Cak Bun
semoga dekorasi weddingnya kerjasamanya dengan wedding Kang Kondang dari Belar Kebonsari siap. Lulus Raharjo tindakipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus dipun pandhegani Kang Mas Abiali miyos saking Laladan Winanga.
sampun manjing panjenengan kang sanes. Pergiwane mbah-mbah niki monggo mbah dipun bawa ning Antoso. Nek kowe digon dirgantara tapi dirgantarane ning Winanga. Gantosipun Dimas Ayu pergiwanipun dipun pangarsani mbah ingkang sampun tuwa. Mbah semangat mbah. Semoga panjang umur, berkah rezeki, bagas kesarasan Mbah Putri. Nggih sagung pertamu nggih punikun. Mas Bro nggih gendinge kengken kula. Kagem. Saking nggen kula niki gending. Naturi huringa pahargyan dalu prasaja kasengkuyung nggih menika decoration Cambun ugi datang Katalupen audio production duka namanya sound system pun menapa ugi datang Katalupen makarya sarengan kalian Alexamu A Professional Wedding perias kondang dari Dolopo Madiun, tepatnya selatan Patung Semar masuk ke timur. Selamat datang Mbak Alexa. Sudah 2 tahun, 1 tahun lebih. Semoga weddingnya Mbak Alexa tansah berkah, lancar laris. Kagem dokumentasi, foto studio. Jangkep mugi-mugi anggenipun foto kapundhut gambaripun kagem dokumentasi minangka nenggih punika kenangan suatu sejarah di askan nanti. Setelah selesai Mbak Wati, Bapak dan Ibu besan dipundhut gambare. Diambil gambarnya apabila nanti penjodoh antara kantor dumateng Bapak dan Ibu sedaya ingkang ngersakaken rias manten saged sambetan kalian Mbak Alexamu A ingkang miyos saking Laladan Dolopo Madiun. Ugi weddingipun saged sambetan kalian Cak Suroto Cambun Sari Yogyakarta, Jogja jujuk sana. Jangkep sak cucukipun lampah betanane Kang Suroto ingkang saking gelar ugi audio production ini. Bobine mangke ngersakaken wedding utawi decoration matur suwun. Mas Suroto niki weddinge top nggih tanpa palarang purun nggih. Nek tanggane dhewe gratis iki ya.
lestari nggih paripurna kapundhut gambaripun Sang Rama dalah Ibu Binayang Kare dipun boyong wonten papan nggih sing ingkang dereng foto kasuwun foto sesarengan kagem dokumentasi niki nggih makasih Mas Suroto muga-muga dekore sampean tambah malih mengke sak teropipun dipun rangkep mugi-mugi monggo dipun binayang kare nggih menika Mas Bagus sinatan Mbak Intan dipun pratitisaken cambun dipun lenggahaken sasampunipun Mas Bagus sinartan Mbak Intan lenggahan satata lungguh jajar kapit ya pintu ancinipun dipun sok nenggih punika dipun gogok nenggih punika Sekar Manca Warni manca ateges 5 warni utawi werna wonten werna putih kuning abrit pethak abang utawi seta utawi rekta utawi putih abang lawan putih kuning mengupas semon nenggih punika Mas Bagus neng kono utawa neng kene kudu ning lan eling pring garwa ugi eling tiang sepuh kekalih nggih punika dipun jami kanthi toya tirta pitung sumur mugi-mugi pitu menika pingkato pitulungan saking Gusti Murbeng dumadi wonten ingkang tirta saking nggih punika Sendang Kamulyan dipun wadahi kendi pertala kendi teken mukan gedhi pertala wujud lemah kendi atus adah mugi-mugi kanthi weninging manah pitung toya punika sageta asrep mewah adem anggenipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus anggenipun ngayahi bebrayan agung jumbuh ingkang ginayuh rahayu sang ingkang satruju mugi-mugi kanthi pitung dalem nggih konjo antawin katur sak paripurnapun pinanganten lenggah jajar kasuwun ingkang gebir nggih punika jamasi ingkang setunggal panjenenganipun Ibu Marmi angka kalih yo Pak Melun ingkang angka 3 Ibu Mariati ingkang angka sekawan Pak Kobei ingkang angka gangsal Mbah Jami ingkang angka 6 nenggih punika Pak Mono ingkang angka 7 nenggih Bang Santi ingkang kula sebataken setunggal boga setunggal. Terima kasih Pak Demang fotonipun kasuwun sigra mratitisaken Jamasi Tirta Kamulyan Sandang Kamulyan dalem Mbah Bujangga kasuwun mratitisaken monggo katuran Mbah Bujangga
Nggih menika tetungga ingkang piniji monggo Mbah Kung katurang jamasih. Mugi-mugi kandhipun badhe dipun jamasi pinanganten nggih Mas manten wis manten pun purna niki jatosipun nggih kajenengaken nggih punika nggih sasampun ingkang sepisan nggih punika jamasi Mbah Tetungga minangka pujangganing nggih monggo dipun dongani Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi jamasan Asrpetoyo ing wanci dalu ingkang kaping 7. Nggih sampun paripurna anggenipun Mbah Pujangga anggenipun jamasi ingkang sampun kasirmating kaping 7 nggih ingkang kinaringan kanthi nggih punika minangka Bokor Kencana. Isinipun Tirta Kamandanu, wujudipun wonten isinipun Sekar Mancawarni. Dipun jamasi saking pucuk ing rikma ngantos tumuju pucuk ing kuku ingkang mapan wonten suku ingkang nggih menika panganten Dae Mas Panten Dae Mbak Intan Sinatan Mas Bagus. Paripurnanipun Ibu Melun mangke Ibu Mariati kasusul panjenipun Bapak Bey ugi Ibu Jami Sinatan Ibu Mono Pamono siapa Bu Santik. Mugi-mugi kanthi ngengingi Mbah mboten napa Mas. Nggih paripurnanipun panjenenganipun Bapak Bey sinapun mugi-mugi kanthi jamasan lesi saranduning salira nenggih punika Mas Bagus sinatan Mbak Intan ingkang dipun pratitsaken Cambun. Mugi kanthi asrepetoya ingkang kapun jamasaken ing panji rendeng dadosaken calon punang jabang bayi ingkang mapan wonten guwa garbane nggih punika Mbak Intan Sinatan Mas Bagus. Terus boten napa Pak Poh kersane didindil. Nggih sampun paripurnanipun panjenenganipun Bapak Bey, Bapak Jami, Bapak Mono sirani Ibu Santi monggo. Kon mateni nggih, Mbak. Kademen Mbak Intan nggih. Nggih keranten niki dipun siram kanthi toya
ingkang cacahipun kaping 7 mugi pitulunganipun Gusti Maha Suci tansah kajiwa lan kasarana tumrap nenggih punika pasangan kekalih ingkang sampun satata dipun jamasi saking sanjipun Sang Rama dherek Ibu. Nggih. Wes. Nggih. Kanthi tumuruning toya kedadosaning manungsa aral nggih. Nggih Mas Bagus kaliyan Mas Baitan kendi mengku werdi lan pralampita kendi tekenmu kang gedhi dipun suseni anggenipun sesuci wudu menika ngresiki habah-habahan pinorok cacahipun bolongan 7. Mugi-mugi suci lahir batin, suci saking Pancabaya, suci pikantuk berkah kanugrahane Maha Kawasa. Nenggih punika dipun suntahaken tirta kamandanu ingkang kendi teken kangge bismillahirrahmanirrahim dipun bocah dipun pecah bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Mugi-mugi kanthi punika kalis ing rubeda sengkalane ical sampun ninggalaken nggih punika sengkala manggil harja kalis ing rubeda. Nika kajenipun giranipun procotan ingkang dipun pratitsaken Mbak Alexa Mua monggo. Mugi-mugi anggenipun mengku werdi lan pralampita procotan punika anggenipun mangke sasampunipun dipun pedharaken punapa ingkang dados unek-unekipun nggih punaka Ibu Wati kanthi jamasan wonten rikelenggan dalu prasaja punika. Mugi-mugi Ibu Wati anggenipun badhe ngemong putra wayah pikantuk berkah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun procot dipun ceblaken 1 2 3 ponang jabapus Antiga sampun pecah mugi-mugi kanthi pecahipun Antiga mangke ing tembene saged nglairaken putra kang minangka dadi tetalining akrama. Paripurna procotan nggih punika Mas Bagus sinaran Mbak Intan badhe milah utawi milih nenggih punika cengkir utawi kenceng ing pikir gading biyen digadang-gadang saiki wis bisa nyanding dipun didosaken tumanten tiang-tiang punika Kamajaya napa Dewi Ratih panjenengan pun didosaken pemirsa tapi pengunjung tapi udah sedaya monggo Mas Bun kan ningali Mas Bun. Halo Bapak Ibu sederek nika Kamajaya napa Kamarate Bu? Kamajaya enten sing Dewi Ratih Kamajaya nggih alhamdulillah sing penting selamat janggem nggih mugi-mugi enten sing nyuwun Kamajaya wonten sing Betari Ratih dipun nggih punika pigas Mas Bun, lek rembes nika napa Mas Bun? Lek moncrat nika lanang, lek rembes ateges wedok utawi putri. Mugi lestari ya Bismillahirrahmanirrahim. Liridailah wa syafatu Rasulillah. Mugi-mugi kanthi berkah Gusti kang omongira muga-muga metu bocah. Lah iki Mas Bon, iki rembes iki lanang apa wedok? Lanang. Loh, tengah-tengah lho Mas Bon.
Muncrat iki nggih. Muncrat Laki-laki. tapi lengan. Kok perso nggih muncrat laki-laki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi digadang-gadang saiki wis bisa nyanding. Muga-muga kanthi wowoan toya gegan kambil gading wohe nggih punika putra wujudipun golek kencana ingkang saged tata jalma. Nggih punika muga-muga putranipun ngendikane Mas Bun kakung lanang. Jumangkae langkung lek kakung nika. Muncrat berarti lanang ya Mas? Jaler nika sik. Jaler muga mobil. Bi, abi, nalika salin. Ya. Kowe bi, awakmu bi. Tari Waro saking operator Mas Audio niki Abi Ali Anjasmara njaluk tari reog Ponorogo kamangka saka Winanga lho. Waro iku dadi tetunggulku mula payo bareng maju nguti ilmu luhur terus ngrembah-ngrembakanipun satu winengku Sang Bathara Katon. Sejatining warok kudu bisa ngungkurake samu barang reh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Satumu badok, sanyari bumi.
Ora drokok. Cabut. Kerantem Bi niki mantene urung dadi baleni neh Bi. Wis kesel Bi. Leren sik. Heeh. Dikipasi Bi. Ki kageng ngrantu ninggih menika dipun paesi saking Mbak Alexa Mua, rengeng-rengipun saking Gen Gula mawon. Inggih ngaturing huringa pahargyan dalu prasaja menika. Kasengguyung kaliyan nggih menika Alexa Mua profesional wedding. Ugi kasengguyung dekorasi cambun ingkang mapan wonten ing Laledan Berar dhateng Katalopen nenggih punika
multi talenta multimedia foto jangkep lho napa fotonipun naminipun saking pundi ugi cundakaning lampah cucuk laku sing kondang nenggih menika Kang Mas Abi Ali ingkang miyos saking Naladan Kelurahan Winongo Manguharjo Madiun nggih punika sejatosipun Kang Mas Abi Ali punika ugi guru hadroh ugi guru ngaji Bobile mangke wanci-wanci paduka sedaya kersakaken cucuk lampah atau cundakaning lakah saged sambutan kalian Cak Mbun Cak Surata ugi sinartan kerjasamanipun kalian Mbak Alex Samua profesional ugi audio production ngaturaken nggih Mas Demang TV ingkang miyos saking Lalat dan Kebonsari YouTuber kondang mugi-mugi datang kata lompen jangan lupa subscribe like dan komennya Mas Demang TV ugi Mas Muhsin TV ugi Mas Wawan TV duka channelipun apa mengke kula sebutaken kula aturaken mugi-mugi kanthi rawuhipun panjenengan ing papan mriki YouTube-ipun saged hanjayeng bawana ngantos salamiyo saengga sampun nenggih punika peringkat best of the best baik dari yang terbaik demikian Mas Demang semoga dengan kerjasamanya di Belar sini kami selaku wakil dari Cambun mengaturkan terima kasih telah meliput kami senantiasa sehingga di multimedia atau jagat maya YouTube-nya dilihat oleh orang seluruh dunia. Allahumma amin. Ugi datang katalumpen gua pilih mangke ngersakaken audio production niku saged sambutan sonipun dereng kula sebutaken amine napa mengke Abi sik leren Mbah mergo nang abine sik kesel Mbah sinambi hang rantu nenggih punika Mas Bagus sinaran Mbak Intan ingkang dipun paes saking panjenenganipun Mbak Alex Samua nenggih punika jurakaning rias ingkang miyos saking Lalat Dandolopo Madiun paripurnanipun dipun paes pinanganten menika Mas Mbun tak aturi mriki Oke, nggih Mas Bun, terima kasih. Semoga dekorasi pun tambah mangke sak teropipun berkembang. Kalian sonipun, kalian sak hiburanipun tambah berkembang pesat sehingga nanti apabila yang ada yang membutuhkan acara wedding nanti saya hubungkan sama Cak Surata Cak Bun dengan dekorasi namanya dekorasi top tanpa opah larang purun. Top niku singkatane tanpa opah larang purun sing baken cocok regane ngoten to nggih. Nggih monggo ingkang ngersakaken mangke ingkang foto sinarpan saged sambutan mbok bilih mengke ngersakaken foto syuting jangkep sagedan kali pepanggihan mbok bilih dipun kersakaken nika kadang kula tukang nginceng dalem iya bareng kok pantes-pantesan heeh engko pantes-pantesan engko sing nilai Mas Bun lho Pak nggih pantes porong ngono mbahmu lho kae Mbah sehat Mbah baik kalau dongaaken sehat bagas kesarasan murah rezeki panjang yuswa mengke dipun gendong kalian
dipun gendong kalian Mas Abi Ali Anjasmara niku putune jenengan Mbah. Niki lho daleme Winongo niku lho Mbah. Nah. Nggih pun omongan kalian jenengan. Oh alah nggih. Mbah asli. Nomo ya Mbah. Nggih sabar-sabar tawis keranten Mas Bagus sinatan Mbak Intan dasik dipun gantos dipun paes ing pangejap ngaturaken agunging panuwun dumateng Karang Taruna utawi Karang Werda Sinoman utawi Sinoman Nem utawi Sinoman sepuh ingkang mapan wonten ing laladan Belar Kebon Sari mriki mugi-mugi pasowanan kula saged to dadosaken rumakete anggen kula njalin kekadangan kalian Daraya Agung ingkang mapan wonten ing Belar Kebon Sari mriki ing pangajap mugi-mugi nggihipun ibu-ibun nggih menika mantan-manten Mas Bagus kalian Mbak Intan tansah panaringan berkah panjang yuswa berkah rezeki bagas kesarasan tuwin berkah ing samudaya nuhun. Mas Bro, Jambu Alas karaoke. Lagi ya. Kon nggih, gak apa-apa Bi. Jambu Alas karaoke. Sapa sing gelem karo Abi kan sing nunggu kangge nunggu. Nika mantene pun anggenipun dipun paes. Sapa sing gelem niku viral dimasukne ning TV niku. Nggih Mas Demang TV, kali Mas Pawan TV, Mas Muhsin TV niku YouTuber dari Kabupaten Madiun jumlahnya 7 ini hadir semua. Jawa etok karaoke gak apa-apa. Nggih. Heeh. Tek napase gak apa-apa. Oke. Ki keranten tasih Nenggo Abi badhe karaoke. Mas operator niki keranten mantenipun rampung ti komodo. Bi Abi ning pambun kon prei lho Bi mantenipun rampung. Gak apa-apa ya Bi? Ya gak apa-apa. Monggo Mas Bun niki nggih operatore ampun dipun lanjutaken jenengan anu Pak Bun niki giar-giran. Nggih Mas Bagus Sinartan Mbak Intan dipun dalaken keranten niki badhe pantes-pantesan. Niki dipun pandi. Mboten napa-napa. Mboten napa Ibu. Oke, karo Jambu Alas. Oke. Iringi Jambu Alas gak apa-apa. Oke, Mas operator dilanjut karaoke-nya. Hop, sik manut komandane. Oh. Komandan pataku digedil aku nek Iya, manut. digedil. Piye, Kang? Oke. Piye, Kang? Wes gendeng ya. Gending. Ya. Roto sing nganggap dhek aku digedil aku. Sigra mangsah jumangkah adi muganing lampah.
Jumangkah alon mambaka salangkah nanging madhep mantep datan gingsir senajan sapecak. Lah punika to warnanipun nggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan. Purna anggenipun gati ngangkokar busana cigra kapratitisaken tansah setya tuhu kadherekaken nenggih punika cundhakaning lampah cucuk laku cantang balung warok saking Winanga senes saking Ponorogo niku waroke warok KW saking Winanga. Nggih niki fotone pun dewa saking Kebon Sari. Dewa niku rezekine gedhe tur dawa Mas Bro. Muga-muga fotone ngasta rasukan ireng regemeng pangyang-yang lintang Bima Sakti hanyuswa tutuking naga nenggih punika cundhakane lampah kaparagan dening tetangga ingkang miniji. Niki dewa dipun pundhut gambare dikagem dokumentasi nika mriku kan dipun pangsani Mas Ali. Inggih saksampunipun Mas Bagus sinaran Mbak Intan kalenggahan kening dampar kursi rinengga monggo Sang Rama dalem Ibu pratitisaken nenggih punika busana pantes-pantesan ingkang pantes nenggih punika cacahipun senjang wonten 7. Nggih punika Wahyu tumurun kapundhut gambaripun saking Dewa Potut. Nggih foto jangkep. Satu, dua, tiga. Nggih, acara pantes-pantesan nggih punika jare tumurun makna baju warna. Ingkang pantes nggih punika angka 3 Sida Mulya. Mugi mengku pasemon, mugi-mugi pangajab. Muga-muga cah loro sakloron Mas Bagus sinaran Mbak Intan pantes napa mboten Pak Mbun? Mboten pantes. Dereng mulya berarti mboten enten kamulyane nek kula disida mulya dereng pantes. Nggih cobi ingkang kalih mengke kalajengaken inggih menika nenggih punika Sida Mukti paripurna Sida Mulya ingkang dereng pantes. Diturun nese niku senes Sida Mukti nika jare parang. Si pantes di Mas Bun? Belum. Pantes? Urung pantes. Nggih cobi paripurnane bisa jare parang mbok bilih wonten sida luhur mugi-mugi kanthi dipun luhur wekasane dhuwur gegayuhane muga-muga
anggenipun gegayuh dhuwur sak dhuwure langit. Piye Mas Bun, pantes korong? Nggih paripurna sida luhur dereng wonten. Sida asih mengku mergilan pralampita muga-muga kasih lan sayange pinanganten kudu manten iki wis pasangan wis arep gadahi garuk gawe putra nggih punika. Piye Mas Gun, pantes purung Mas Gun? Dereng neh, urung ana sing cocok iki piye to? Sida Mas Gun, sida derajate neng ora? Lah iki sing pantes to dereng. Kabeh rene wis urung enek sing cocok iki piye iki? Sida derajat mugi-mugi derajatipun munggah. Nanging mboten munggah. Cocok apa durung? Manut abi terus iki. Ya bi urung cocok ya bi. Cocok no derek. Wong lagi sampun nggih. Wis sentek Pak Mbun nggih. Lah kita mengali urung ngoten wis bane ampun ya bi. Wis gak apa-apa bi. Nggih mugi-mugi kanthi pigasipun nggih punika pigas lawe ingkang warni pethak. Mugi-mugi kanthi putihing tulusing ati nggih punika Mbak Intan sinatan Mas Bagus mugi wening suci kalis ing rubeda muga-muga pecet. Wajar. Mas kon golek iki kok. Nggih pite jago mlayu Mas Bun. Pitik wedok angkrem suaranya pitik Pak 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 petak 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 bagus jawab petak cukuruku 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 nggih mugi-mugi anggenipun jagonipun goleki babonipun goleki jago lan jagonipun goleki babon mugi kanthi tipun pigas tumpeng tumandang kang mempeng wujudipun kerucut nika nglambangaken segitiga anane bapa ana ning biyung nukulaken putra wujudipun segitiga nika ingkang munuta licip nika tujuanipun inggil gegayuhanipun inggil mugi-mugi inggilipun nglambangaken sainggil-inggilipun gegayuhan taksih inggil Gusti ingkang Maha Suci ingkang mugi-mugi tumempeng tumandangipun anggenipun tumandang mempeng mugi-mugi kanthi tumpeng pethak menika putih resik suci adat dulang-dulangan makan berdua foto bersama dulang-dulangan bersama disiram bersama tapi tidurnya bersama sudah kok ini sing lanang dulang sing wadon sing dulang sing lanang kegantian muga-muga kayak lagunya Ida Laila Spiring berdua tapi disaksikan oleh Cak Bun kali Abi. Ketoke Mas Bagus mangurung mawit sore mergana poso 3 dina. Nah, ya Cak Bun posone 3 dina nggih.
ora maem ora ngombe tapi ngerokok iki mau Mas Bagus. Nggih Mas paripurna dipun dulang iki nunjuki toya wening mugi kanthi weninging toya saged nglambangaken weninging manah muwah meneping kalbu satemah tinemu hayam hayem hangayomi. Mas Bon toyone masih telas. Tintekne ketoke karo ngombe awit sore Mas. Tintekne Mas Bagus. Paripurna anggenipun ngunjuk toya wening paripurna dahar ngunjuk ibaratnya wong lanang mesti ana jodone wong wadon ana awan ana bengi ana gedhe ana cilik niki kalanipun dipun gendong napa ingkang dipun gendong niki punika wujudipun arta receh kagem dodolan dawet dawete sangka belum nggih Mas heeh oke nggih gendong golek papan lan adepan utawi empan ngerti empan papan lan adepan muga-muga tansah pinayungan saking pangeran boyongan Cak Bon mugi-mugi anggenipun boyo nggih punika calon ingkang dipun engkremi nggih putranipun muga-muga sageta kalis saking Rubeda Nirbaya Nirwikara boten wonten pambekan setunggal punapa-punapa niki kalanipun dipun payungi nggih songsong agung nanging songsongipun boten agung nanging alit keranten papanipun wonten sorterop muga-muga kantang dipun payungi muga-muga panayungan Gusti Maha Suci Mbak Intan dipun ayomi kalian Mas Bagus rujake seger sumyah simpen ingkang badhe ngersakaken monggo katuran celanang ganteng neng awak dadekne penak lan bungah rejake saking Cak Rujak rujak nggih fotone Mas Dewa rezekine gedhe tur dawa sinten ingkang badhe ngersakaken nika artanipun arupi nggih punika pertala arta satak sato nggih dhuwit saka pertala utawi saking lemah saking wingko heeh ingkang badhe pikantuk arta saking wingko utawi satak sato mugi-mugi lagi kebetulan dawet utawi rujak sedaya mamargi rujakipun teng Mas Bon tasih dipun umpetaken ya Mbak Intan salah urung keduman ya ben
Inggih nika sing pikantuk satak utawi arta saking wingko saged dipun nintokaken sanggih tingkang tumbas rujak kaliyan dawet. Oh, gambyong nggih. Dipateni ya. Nggih ingkang sinambi mundhut dawet niki tari gambyong Parianom ingkang dipun rantu nenggih punika sinartan ngunjuk rujak utawi dawet nenggih punika kalipur saking nenggih punika Mbak Tari Sinapan Mbak Yuli Rahmawati sarjana seni ingkang miyos saking Kutha Madiun kagem miyak sepuning swasana monggo Mbak Yuni Sinapan Mbak Tari anggenipun Gambyong Parianom nderek Mas Audio Production gendingipun keng mriku monggo ibu-ibu sing badhe ngersakaken rujake nonton tari gambyong dawete saka Banjarnegara. Operator. Oke, sik di program Mas Bro. Monggo langsung kata
Nggih Mbak Yuni dan Mbak Tari dimohon untuk foto bersama buat dokumentasi dari Mas Dewo fotografer dari Kebun Sari Madiun. Dibantu gambarnya untuk dokumentasi kami selaku multimedia. Terima kasih kerjasamanya dari youtuber yang belum saya sebutkan. Semoga di channel Anda masing-masing bisa berkembang sehingga bisa dilihat seluruh jagat maya khususnya di seluruh dunia. Nggih siap Mas. Iki tak iringane Mas. Nggih niki mbok pilih mangke paripurna ngersakaken nggih punika nggih fotografer utawi ngitung arta sinambi ngitung arta artane angsal pinten Mas Bun jenengan tumpun ngitung napa mboten. Halo. Monggo Bapak Ibu saniki mengke ngitung artanipun penghasilane sing dodo rujak wau nggih. Lah dodo langen-langen. Iki mugi-mugi kanthi sata arta saking wingko utawi saking bantala utawi lemah nglambangaken kedadiane manungsa ora luput saka kedadian saka lemah. Asale lemah sangan parang ing dubadi benjing ing tembene bakil balik nang lemah. Ugi saking saking toya kagem gawe arta punika kedadian manungsa ora wita ana sipating toya utawi tirta. Ugi wonten sipatipun nggih punika samirana utawi angin ugi utawi saking dahana utawi geni kedadiane manungsa ana sipate geni sipating banyu sipating lemah Keluargane pun sing badhe foto monggo. Balik lagi ke mantene baru menghitung duit penghasilanipun. Iki mugi-mugi kanthi hitungipun cacahipun dipun foto dipundhut gambaripun kagem dokumentasi saking Dewa fotografer. Mugi-mugi dokumentasi saged abadi buat kenangan di masa tua nanti. Nggih, mugi-mugi kanthi Bon, Mbak Intan saat ini ngitung duit disukane Mas Bagus. Duitipun dipun hitung. Nah, nika mujutaken dari rujak mau untuk pinten hitung setunggal kalih 100 hitungan cabut terus 300 400 500 kathah cacahipun artanipun 500 mugi-mugi murakabi cekap nyukupi berkah dudu oke ananging cukup lan nyucuki ndadekake berkah. 1.500 terus 5 juta 10 juta 100 juta hasil rujak mau Ibu. Piro Mbak Intan? 100 juta terus 300 juta
Oke men 400 juta lho Dik. Hah? Hasilane rujak mau lho iki calone bayi. 300 juta kena geragat nggih nanggap elektron desa. Terakhir saem. Wah, foto saem, Bu. Alhamdulillah. Mugi-mugi dodol rujak. Saem damel rujake suger sumyah mungkin dadekake berkah. Selamat cepet. Berkah Jangkep, cukup nggih. juga. Sami ndonga pandonga sedaya mawon. Sing penting selamat Mat wedok wilujeng lanang ditampa. sugro. Sepenting selamat jangkep lan lancar. Keluarganipun king badhe foto monggo sak menika. Keluarga King Ngawi badhe foto-foto monggo. Acaranya pun apa? Nggih mengke abi ingkang makarsanipun pungkasane hastungkara doa abi ali kapureh dongani. Donga niku tanganipun ngadung lambinipun mengo. Nanging mengonipun manungku wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ing pangajap Mbak Intan sinartan Mas Bagus tansah penayungan saking nggih punika kanugrahanipun Pangeran ingkang Maha Agung. Abi Ali njaluk pandonga niki mriki. Niki sing ndongani Abi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Ala la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Radallahu ta'ala syahadat Rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Allah nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma binna alaina fi syakaratil maut wa najata minna nari wa afan dal hisab. Rabbana la tisukulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Allahumma janna minan nar. Khususan dumateng temanten Mas Bagus kalian Mbak Intan mugi putranipun jaler soleh pinter ngaji pinter haduran sholawatan penerus generasi sholawat muslim ben podo putuku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa khususan sahibul hajat Bapak sinten nggih? Bapak kali Ibu temanten kakung kali Bapak Ibu temanten putri mugi-mugi rezekine kathah ndang kagungan putu jaler putune soleh putune. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Ingkang rawuh ten mriki muga-muga iso nyarutange kabeh. Iso nyarutange kabeh. Iso nyarutange kabeh. Amin. Rezekine lancar. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridul barakatil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Saking guru Alexa Mu'a Professional Wedding datang kata rumben nggih menika Cambun audio production jangkep ugi Cambun decoration ugi foto dewa mbok bilih anggen klomagut wicara hangkrakit basa wonten cawuh kliruning ukara kisruhing parama sastra tuwin kiranging subasita satemah siglar ing reh tata krama tebah siti sekul binungkus roneng klopo ngapuranta bilih klolepat nyuwun pangapura rahaya ingkang sami penanggih bagya mulya ingkang sinedya kanthi asesanti Suradira Jaya tiningrat lebur dening pangastuti nuwun kala nuwun Allah wafik
wa ila aqwamit thoriq billahi taufik wal hidayah walidha war inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.